pancen musik. Ya tunggale niku nggih, kula terseling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam tomus, sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Jadi Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat. Sing takok kaget. Loh kok gitu Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zamannya podo, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cuangkron perapatan, lo wedok ayu. Alah Gus diwudoni hilang, jadi siap. Dene nganti saiki wis tuwek, yo cek fase kae. Alasane go setipe. Alah Gus diwudoni apa? Hilang. Dadi dekne ngerti nek dosa delok ringan, dekne ngerti. Wah repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari, hilang, tak sedekah, hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam mau pakar hukum. Pakar hukum. Sing tukang ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono. Pengerannya apa diakali? Mereka jari Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan. Zakat itu ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sanisem. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebunin rokok dilebokno tong. Takoki Gusti saya ini semua sudah saya lakukan zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, cuma nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iso ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak setu iwak wake, nak ora setu sithik. Wong Israel pinter, nak setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki Mbak Nabi ne, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabi ne lah bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Mula nate ro istakrib ro ismu nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib teng kitab-kitab illa li sabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil, dekne seksi ning pengadilan boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3 krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo ana transaksi. Takono lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek
tuwek ambek wong itu ayu kan mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi. Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung paham gini kan? Ndak kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung ndelok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda ndelok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Terus ngopi, terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaikas saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku jare Mustafa sing khusuk kok di rezeki. Tapi rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pastine, tapi ibu-ibu iso kula kecelok wong alim dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku de kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, ndalah bis sing jog telu. Iku sing pol pinggir cawe wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman wae dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wae kan gak. Kana liya. Barang bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karwan salah. Kok sakit kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Tapi orang nak ayu. Kok ayu Gus pokoke malah nerang pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah Gus. Ya ora salah. Aku mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sejajar, wah malah aku dihisap pangeran. Pokoknya ngono, hukumnya pokoknya ngono pikir dewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luweh duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ra dibojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan dibojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lho mboten farwani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kok takok. Tapi yen kula niku nang ati kula niku berontak, Gus. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ra tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, jek delok-delokno cah ayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti dinaife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe. Tugale ngrasani lho. Misale Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok setiap kali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali.
Sing wali anyaran langsung dibredel. Takut, lha kowe kok ora dibredel? Oh, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kulu hisbim bima ladehim farihun niku. Setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kowe ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu dikonco niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai, jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medit neraka, duwe ra golek kok medit. Ndene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak. Gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medit itu tetap barokai. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis aku bayangan medhit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke base. Ayo bayari supir nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2.000. Wih, gue ono sing mondok, ono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Orang ono Pak Ba, ini sejarah Nabi ku kiai, sing ono tau wis Nabi kok dadi kiai cangkem wah terus tok dindi. Dene alasane ora ono sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, ngomong aja keluar lho, kowe pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi juga napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bima ladaihim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kula bakal sing soleh, ora soleh kula mboten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain ya, karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati itu ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti. Sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo kiai betapa ateis musibah.
Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia, Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud. Sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal mboten iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banya Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan ayo takor. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah di ahli sunnah no. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku takorup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladehim fa'id. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul Aziz. Sekarang turun yang sekarang jadi raja itu. Jadi muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno kata sebenarnya. Muni pada karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi ahli Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Contoh itu betapa pentingnya ulama sun ikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin bos sama mungkin benar. Cangkruk teng mriki katokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nah ra diencepi. Kamu siapa kok brand lu duwe barang. Kan jawab mawon sudah. Lah ini dakwah bil hikmah mbek bal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apik separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik mergo urung kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang di. Ha mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama yo kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten aware Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi ya Gusti dadi contoh menapa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kula masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladehim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustofa langgare cilik tetep istiqomah nak bar wiridan ora donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener.
Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ora iso ngusir kok gon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jari sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jari sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulama yang menengah, roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama yang menengah. Bareng menengah, ulama yang jangan ulama kan yang menang, dia lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan. Sing marai iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril, beri keputusan sama mereka. Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe kok nak kira sabar mlebu swarga, jari sapa? Jarine ulama. Aja disiki guru ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jari sapa? Nggih jari kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede. Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulamanya saya gelem. Masalah sing mondokno kula niku gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dono kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Kayak kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Tapi kalau kadung maca ora digetun lho maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ora syarat terang. Artinya terus mlebu ae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gada guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat-larat bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nanti cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh.
Tapi masalahnya kulo rapati nyesal. Misalnya kulo niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan Ruhin. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kulo. Kulo dijajahi toriko ora tau tak lakoni Gus. Kulo nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisena sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kulo niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus ora kulo ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusaku anfusakum wong ora usah sok suci. Kebenaran toriko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sirang mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat dia tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bu swarga wae tapi ora usah nomor apa? Ora arep. Jadi kurang contohnya Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokah trennya fiqh. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takoi kenapa? Tren Pak Ba izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Wong disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan enggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit itu jenenge apa? Khawarit. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata, alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, dia alim banget. Tapi wong alim lah, aku nak rapati di duit, aku duit sandal anyar, aku eling, aku salah ya, wong alim rapati duit. Dia ini sholat neng masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine aku ana wong rambutnya gondrong tatonan, ame nututi dia ini curiga sadale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha apa njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sunnah. Lah itu repot kok ngadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Ku wetu le pol dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot kok ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka.
Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan tak kiai sing itikaf. Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM, berarti ampul yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus buat simbol model LSM yo. Ya tapi nak buat simbol yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Yang bener ya ulama tetap falatu zaku anfusakum, ora usah sok napa suci, biasa pokoknya ngelakoni apa kados kula mulang-mulang pengen ngenteni mati wis sesuk mati dhewe ora wae mati apa mati dhewe mun kula terusno kita terus eling-eling menapa kula hisbim bimaladehim napa farihun bal qulubuhum balik utawi atine kufar ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi humratin ing dalam kebodohan jalat tegese kebodohan min hadza saking ikilah Quran wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran walahum lan tetep kedue kafir amalun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin akeh pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alih ing atase amal walami hatta itu.